Dok sapa? Anjani. Kok iso? Anjani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Ajani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Aku bareng kowe muni aku malah pengen dadi jaran aku. Terus aku lah jawab anjay. Iya. Anjir, anjir. Kok iso Bima? Bimanapun aku memejamkan mataku selalu terbayang-bayang wajahmu. Waduh iya. Ojo nganti ninggal katresnan antarane temanten kekalih mempelai berdua. Iya. Yo, Manova diangkatke ninggal katresnan engko jaranane kowe no. Ayo, sing kedua nggih. Oleh Elisa Orcharos Alaso. Yuk berpacu dalam melodi. Oke. Mas Kritik
kolaborasi iki. Kolaborasi. Iki penari jaranan saka Tulungagung karo saka Yogya. Yogyakarta. Mung bedane yen Mbak Wina ngangge jaran, sampean ra ngangge jaran. Boten. Aku ye, sing jaran aku ye. Dereng kagungan jaran. Ora duwe jaran, yo mesake wis semono wis laris, kondang ayu pinter ora duwe jaran. Mbah jaran ra ono sing gelem, angger tak jedhaki mesti ngono kuwi jarane. Heeh, terus bar kuwi mereka hai, toprak. Lah iya. Ngopo kuwi jarane ngopo? Ngopo kuwi kok toprak-toprak? Lah ayan mergo ngerti sampean sing kaya ngono kuwi ayune ngono. Lho, wong lanang iki lho, Mbak, yen nyedak karo sampean, mesti yo mikir. Sebabe apa? Cantik, pinter, kondang, suarane S3. Waduh. Lho, kaya ngono kuwi kan mesti minder sik. Lek ora wong sak ndure sampean, kuwi angel tenan. Lah, delalah aku elek-elek lak dosen to. Nggih. Dadi lumayan rada imbang karo sampean kita dene ngono. Oh. Dadi kudune sing tak goleki upama iki mergane aku ya sinden, terus biasane ya ning nggon wayang kulit, terus ya wangune ya dalang, tapi ya sing dosen, ya sing kondang, ya sing kira-kira iso nguripi, iso nafkahi. Ning nek wis ndek bojo piye? Lah, itu kan bisa dibicarakan. Lho. Kabeh iso dirembuk piye carane mrih apike samudayanipun ngono kuwi. Ngoten. Nggih. Bukesi bubuk to ki mau. Panjenengan sebagai seorang dalang, berarti kula ngalap berkah boleh? Boleh. Sebagai aku dalang junior, ngalap berkah sama dalang senior boleh? Boleh no. Salim boleh? Jan, tanganku ora tak umbah 7 dina, Pak. Ya kan apa ya, saya kan corone ngalap berkah, panjenengan kok malah rasa ngumbah panjenengan, yang nggak ngumbah ya aku, karena aku yang cari berkahnya panjenengan. Oh iya. Kalau panjenengan pancen dalang, aku boleh tanya sesuatu nggak? Boleh, monggo. Piye pertanyaannya kaya apa coba? Pertanyaannya, wayang cewek nih, wayang wadon opo sing paling mesakake? Wayang cewek mana yang paling kasihan? Dewi Kunti. Dewi Kunti? Ya enggak. Lah kan ditinggal bojone mati, akhirnya dia ngopeni anak 5. Sakne lho. Ra sepiro. Paling mesakake? Anu, apa kuwi jenenge Gendari? Gendari soalnya? Bojone kan tunanetra. Tunanetra. Heeh. Biasa wae. Lah sing paling mesakne wayang wedok sapa? Anjani. Kok iso? Anjani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Ajani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Aku bareng kowe muni aku malah pengen dadi jaran aku. Terus aku lah jawab anjay. Iya. Anjir. Terus siji meneh. Wayang apa sing iki mau wedok? Saiki wayang lanang. Apa? Wayang lanang apa sing paling jengkelke? Yo. Sengkuni. Kok iso? Loh, lah Sengkuni kan lecet tukang ngapusi. Ya ora kok Sengkuni. Liyane sapa? Dasamuka. Dasamuka mergane? Nyolong bojone wong. Ah, ora biasa wae. Lek aku jane kok colong ya gelem jane. Nah. Tit. Bima. Kok iso Bima? Bimanapun aku memejamkan mataku selalu terbayang-bayang wajahmu. Waduh iya. Tak takoni Genti. Apa? Wayang apa sing paling mesra? Wayang sing paling mesra Janoko. Ora iso salah kuwi. Bojone akeh. Kan itu bojonya banyak. Bojone akeh mesakne no bojone liyane. Mesra Puntadewa. Ora iso. Anoman. Ora iso, salah. Apa? Werkudara. Kok bisa? Kowe ngerti Werkudara? Angger wah, tangane lak mending ngene to Dek iki. Terus karepe apa? Karepe kan yo ora apik kaya ngono. Angger pethuk wong mesti wah, ngono kuwi lho. Kuwi emang artinya apa? Artinya apa? Dek kan jane jos to. Apik kuwi ning le ngelem karo wong rapati diketokne mulo diselempitne rene. Wah, ngono kuwi lho karepe. Oh, kok padha gumujeng ta simbah-simbah kok gumujeng? Berarti ana arti liyane. Nggih napa mboten, Pak? Werkudara tangane pripun? Tangane pripun?
Tangane nggih to, mesti diblesepne mriki to. Lah nggih nika wayang tersaru di dunia nggih Werkudara nika. Ayo nggih. Ngoten niku. Alah, Werkudara kok ya saru to ya. Nggih, menika kula ngaturke gunging panuwun nggih. Nggih. Untuk Pak Supriyanto sampun nimbali kula saged sowan wonten Sukorejo. Suko ha? Sampeyan bolak-balik ning Sukorejo Ponorogo. to? Ngarani Sukorejo. Sukorejo. Rejo. Kok wis ngarani Bahagia. Oh iya, Rejo apa? Rame. Oh rame, Bahagia ora rame. Berarti Sukorejo iki kabeh wargane bahagia karo rome. Ketara iki tumplek-blek sak okeng menungso menika saged nyawiji Tumplek-blek ora tumplek-blek. Masalah Banyak dadi itu sinden loh, wis suwi kok bangga tumplek-blek ora ngono. tumplek-blek. Tumplek-blek. Ya, tumplek-blek menika. Lan juga congratulations selamat untuk manten ke kalih. Menika Mbak Veprilia apa Veprilia ya? Veprilia sama Mas Bobby. Lah iki nek ndongake cara Jawa iki rada angel ya. Karena ada istilah-istilah yang susah. Munggo-munggo temanten ke kalih sageto atut runtut. Apa sih atut runtut? Seto, kowe jane ayune kok pekok to bae. Itu loh, bahasa kalau mendoakan mantan itu kan pasti atut runtut. Atut runtut, walaupun tulisannya ki u, lek maca ki tut, atut runtut. Artinya apa? Tegese iki tansah rukun ngalor ngidul bebarengan. Oh, atut runtut. Reng runtungan. Reng runtungan. Apa enek wong rabi ngangge reng barang iki lho, sak usuke katut niku. Apa sih itu artinya reng runtungan? Atut runtut reruntungan. Runtungi tegese mlaku. Wong loro mlaku ngalor ngidul bareng terus. Mula reruntungan. Bareng terus. Lah nek arep anu pipis apa ngising piye? Nek bareng kasar-kasar. Mbok BAB apa teng wingking ngono iso. Ten wingking itu rong mesti kuwi. Ten wingking nek masak barang ya ten wingking. Oh iya. Mbok BAB ngono lho. BAB basa Indonesia, basa Jawane apa? Ngising. Susi budrek dhewe aku ora. Lho, pancen Jawa itu angel kok. Aku aja mencari kosakata to, sampai sekarang nggak ketemu. Tadi atut runtut. Ada juga yang susah namanya nanak nunu. Ada itu. Ya apa to kuwi? Nanak nunu. Nunak nunu. Ayo. Nunak nunu iya apa, Bu? Ora ngerti to nunak nunu. Ada. Heeh, ning awake ora ngerti to sampean? Enggak. Nunak nunuki wong loro. Nunak ki aku, nunuke kowe. Dadi Oh itu susu pegel aku susu ora. Ayo ngono. Kuwi angel kok Jawa pancen. Ada lagi tetek bengek lho. Angel kuwi yo tetek bengek opo? Tetek bengek. Ayo. Apa itu tetek bengek? Kuwi ora jelas pokoknya biasanya dengan perlengkapannya pamane. Sajene iki antarane ingkung terus uga golong, terus ana kembang semedan tetek bengeknya ngono kuwi tegese dan lain-lain maksude. Oh gitu. Oh, banyak gitu. Banyak. Berarti iki kabeh tetek bengek. Aku oke iki kabeh saking oke kan namanya berarti tetek bengek iki. Oh iya, ya wis kono sak une-unemu. Aku mikir omonganmu suwi-suwi asam lambung dhewe to. Ayo. Lah kenapa kok asam lambung? Lah omongane iso aek-aek kaya ngono. Ya aja dipikir, dirasake aja. Masa enggak nyambung sih Prono seprene sih? Ya iya. Ning jane nyambung ning enek lampu merah iki lho dadine akhire ora iso nyambung-nyambung, ora iso ijo ngono lho. Ya wes iki aku tak apa ya biar semakin nyambung lagi aku tak bawa. Didungakne sing lenggah semene kian lho. Oh samone arep diodongake kabeh ya. Oh. Sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing pagelaran Ringgit Wacucal dalu menika dening dalang kondang Ki Cahya Kuntadi kula dongakaken mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Tinebehaken saking suker sakit lan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah lumintum bluber bleber. Omongane iso ting pecuwotot ngono to.
Gumunah ngono ya laris lho gumunah. Yang penting itu ketulusannya, Pak. Oh, yang ketulusan. orang tuh tahu aku ki tulus ndongakno ngono lho. Dadi iya. engko nek ya muga-muga sing do duwe petanduran, TP tanduran, T tanduran paringi pertanian sing apik. Tumbuhan-tumbuhane sing apik, sing do pedogong-pedogong paringi gula murah ado larang bati sing akeh banget. Pedagang ora dadi pedogong ngono kuwi. Bakul-bakul ngono lho. Oh, bakul. Bakul. Lah, bakul itu yang buat sego. Kayak bakul. Bakul glimpang segane dari Salatar itu kan. Utuh kayak gundul. Anyel aku. Bakul. Sabar, tenang. Ada sego. Sabar dulu. Ini tadi ada panyunan loh, Pak. Apa? Tadi dari Salam Rahayu, nuwun kula Slamet Raharjo. Ngaturaken nyuwun lagu panggodaning katresnan kula bawa piyambak nggih Pak Cahyo suwun. Suwun. Kula nuwun padalang kula Mbah Teguh Santoso. Nyuwun lagu ninggal katresnan dipun garap Samboyo jaranipun Winong. Lho, piye maksude? Mbak Winong jaran kok jaranipun Winong. Lah iya. Mbak Elisa sik jumeneng. Matur suwun niki wau sampun dipun pinangkani. Nggih, sing badhe nembang piyambak sinten mau? Manika wonten Pak Slamet Raharjo. Pak Slamet Raharjo. Oh Ya. nggih, mumpung tisik longgar monggo Pak Slamet katuran minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Slamet Raharjo. Slamet Raharjo, monggo Pak Slamet. Nggih. Coba Pak Slamet, monggo Pak Slamet. Nggih. Slamet Wilujeng. Wilujeng ayo mriki. Ayo, monggo Pak Slamet mriki Pak Slamet nggih. Kutak tang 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 tang. Yo nggih, memberi support kepada Pak Care Slamet. ya. Oh, Pak Care. Pak Care toh? lah. Mantan Pak Care. Oh, Mantan, nggih siap. siap. Monggo, Yo, Pak. ayo, Mas Noval yo. Yo. Langsung horek panggungipun Pak Care langsung wah. Mantap. Assalamualaikum Ki Cahya Suntadi. Oh, Cahyo Sun Gondrong. Suntadi. Kuntadi lho aku matur kula. Tadi nggih. Sekalian garwa kinasih Waduh. Ibu Sukasi Rahayu. Nggih. Tan kantun kru Madangkara. Apale Pak Care nggih nggih nggih. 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 Pak nun sewu jenengan Dalem. pensiun ngasta dados carik niku tahun pinten? Wah, dledhem. Cuh. Mboten. Rikala semanten tahun 2011. Nggih. Nggih. Pensiunipun. Nggih. Mboten lho Pak, kula niku angger enten tembung carik niku rada bingung raos kula. Upamane jenengan Pak Lurah nggih, lek ngundang mesti akrab mesti. Piye kabar murah? Apik, pajeke lunas, lunas. Pamane jenengan Pak Wo. Piye wo kabare? Apik. Engko nggih monggo. Nggih. Kirek. Garapen. Wis tak cegat ya aku Mboten. nol. Lah, sakmula sakniki diganti Pak Sekdes kan niku. Walian nggih mboten ngangge ngoten niku. Lah ten pundi malih Pak Sek. Nggih. Nggih. Pak Sekdes ngoten Nggih. nggih. Niku lho kalian Mbak Elisa mosok jenengan ketok ora tertarik madhep mriku lho. Panjenengan tertarik kali sinten to, Pak? Dalem Kali sinten tertarikipun, sinden Madang kula pas minggah ditarik kalih ri niku. Oh niki to? Nggih. Oh niki malah tukang tarik pancen. Kok ri. Ri sinten to? Tukang niku Goren. goren to. Oh, Sahabat Goren.
Nggih, sing rambuté kaya landak niku to. Nggih. Niku wonten pundi-pundi wajan. Nggih. Kula menawi komen wonten anu pas menyan niku nami kula kan mboten Slamet Raharjo. Nggih. Nanti kula iki bolak-balik komennya kapan ya pinanggih karo Ki Rek cah ya pun tadi. Kleresan menika wonten dalipun Pak Lurah. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu ugi kunjuk trah Baraya Agung Bapak Supriyanto miwah garwa. Caket. Nggih, kapan tuweke ayo ngono. Mas Taslim ndi? Waduh, apal nggih. Ampun cemburu Pak Taslim. Nggih. Marang sira doa Kali astane dicekel ra apa-apa lho. Pak, kesempatan kapan neh ayo nggih. Kang Mas, Ayo. napa nggih pancen manis tenan? Apa ya tau mbok rasake tenan nek aku pancen legi to Kakang Mas? Elingo jroning bebrayan Apa sing kudu tak eling-eling Kakang Mas? Pak Sare, Pak, jenengan mboten wani nyauri wedi lek ilang cakepane to, Mas. sing dielingne bebrayan ki ya nalikane Wah. ketemu sepisanan kae piye dilestarekne. Aku cinta padamu ya terus kanggo selawase. Wah, amin. Wong lanang iki biasane angel diugemi omongane. Nah aku Pas yo koyak-koyak kaya ngopo ning nek wis duwe njuk nglali-lali karo aku. ora diajeng. Tenena. Nih, Tenan jare. nggih. Nyeluk diajeng kita. Kebak panggoda Jane panggodane niku napa to Kakang Mas? Sing akeh godane iki wong wedok apa tiyang kakung? ora ngono jare. Aku ku yen ora ketemu sliramu kuwi tenan kangen rasane ati. Omongane carik entut. Rasa cemburu. Rasa Ora. cemburu. Aku lek ngono pengen aku kapan-kapan ayo. Pas Mbak Elisa pentas nanti aku tak nyumbang bawa ayo. Nggih. Lek dalang ini kan peke warung adel lek bawa kan kendel lah. ayo. Dalang yo jatahe debok kok. Piye? Dalang yo jatahe debok, Debok ngelus-lus rapopo. debok. Ora apa-apa, aku nyawang debok kan malah entuk dhuwit. Lek nyawang sinden malah kelangan dhuwit. Oh lah yo bener. Hati-hati lho Pak Slamet, sampean ndang tek lho dompete kuwi sini. Mboten lah. Heh? Nggih. Rubeda Heeh. kang ngripeti doni Mas Wong ayu Ya ampun, swantene panjenengan ki lho. Bucare pundi bucare? Busarek ten griya. Oh, lah nonton streaming boten. Streaming ora apa-apa, aku ki pokoke metu. Nggih. Pokoke bali utuhne bojoku iki sembodra ora apa-apa. Sampeyan ora ngerti Nggih, kok, Bu Carik. Mbak Lisa. Nggih. Mau kok ngomah, Pak Nggih. Carik pamit rene to. Nggih. Bu Carik iki diombeni obat tidur. Dadi ndelok HP ya ora bakal sare iki panjenengane ayo. Nggih. Nggih. Hamba aja saleh
ketoprak tenan mlakune ayo. Sloga Yati wong ayu. Waduh, Terus pundi Kakang Mas? Aja ngowahi-wahi padatan ya. Ngowah-ngowahi padatan kados pundi? Upamane yen aku kundur utawa bali saka paran kuwi aja dinesoni lawang ndang dibuka tok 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 buka. Kula bukake krek. Nek Ngoten nggih. mlebu omah ya dibuka. Nggih. Sampun kula bikak panjenengan mlebet napa mboten? Mlebet napa mboten? Dibuka nang jero hobo. ha iya. Akhirnya barang ditenani Pak Carik rawani. Barang dibukane malah semaput. Wow. Nggih. Lan uga citra janji ojo citra janji wong ayu Boten Kang Mas, lajeng boten cidra namung panjenengan ingkang kula tresnani lair kelawan batos. iya Mbah iki lho Jan, pramen ketoprak Jan kok kaya telek. Telek. Ayo. Roh ae kowe Pak ayo nggih. Ya. jebol tega gandeng marang priya liya Sinten niku Kakang Mas? Kula mboten gandeng priya liya lho namung panjenengan lho saestu. ora mung tiba tetembangan jare Priya liya niku namung bakul mie ayam. Ayo. Nggih, elak tenan. Pun telas niki wau Pak, selamat sampun. Wah, luar biasa. Saya sangat mengapresiasi sewanten jenengan elok luar biasa. Oh nggih, monggo, nggih, coba. Ya, kok nek ra iso yo sing iso lho. Nggih. Oh Mbak Tuti ini. Yo Mbak Tutik, wah, ki kok gawe percaya karo Mbak Tutik monggo. Ayo. Lah musuh perangkat-perangkat iki pancen tutik ratune. Ayo. Nggih. Mbak Tutik. Lah niki pun mantan dadi ketoke mboten pati cair. Oh, gampang ae kuwi. Oh, gampang. Lah nggih, mosok aku ora disawar ngerti sawur. Ayo Mbak Tutik. Ngapunten lho Pak, Oh, nggih, ngapunten salaman. nggih. Sehat nggih Pak? Nggih. Nggih, mengke ampun lali. Nyalah yo ora Oh, nggih to. Biasane pripun jenengan kae lho. Wah, iki. Lah. Kados teng mriku nika lho Pak. Ah, iki jan. Lagi lek Mbak Elisa mah genah diajeng lagi Mbak Tutik munggah menyal ngono malah diamput. Boten kula boten pareng. Mboten bareng nggih, Pak. Nggih, nggih. Monggo. Monyel. Yo. Biyen aku ra wis kodho serut ning bebrayan ta ing panggoda dasar wanci tanpa abor betul jadakan rinosa apa saiki wis beda biyene apa saiki apa Ya cek menungso to Pak. liramu salin swadra yen tresno saiki dak sia ora bingung aku.
Penak. Penak. Si penak ganti. Sewantene kok ya mau nyeli to nek wong wedok ya kaya aku. Aku mung takon. Kula namung Takon apa, Kang Si Mas? penak nggon ngendi? Sewantenipun Kang Mas. Swantenipun aku ora suwarane tok sak solae polae ya penak wit kok. Pucuk buku teko pucuk rambut. Dadi kula nyenengi Ku enak kabeh. kaya pitik. Kaya pitik dipakani. Yur yur. Tak sun marang sliramu Pak Anjarai Marang Rajayanu Lho Pak, suara terbanyak Pak. Mboten lali Pak. Mboten lali to Pak. Allah. Teng jero Pak. Muga-muga ora ilang. Ha iso no. Lah dalah. Ha niki lho Pak. Niki lho Pak. Niki cicilan listrik lho Pak. Itu niki setoran bank ya Pak niku. Tuti lucu lho Tuti iya. Nggih, matur suwun. Niku sampun lho Pak. Oh niku setoran motor. Nggih, matur suwun. Nggih sampun, gandeng sampun entuk monggo Mang Pinarak medal rimin. Sembah nuwun Mbah Slamet, Raharjo mugi-mugi tansah sehat panjang yuswa. Wah, nggih. Elok temenanan suarane yo becik ya apik piyayine budaya. Ketoprakan ya walah temenanan kaya ngono. Ayo, Ya Mbak Lisa jumenengne Mbak. Ayo kaya apa? Kaya kuwi. Ayo Bir kancane Bir iki sing serupa tapi tak sama. Kaya apa wae serupa tapi tak sama. Sama ini wong loro karo sapa jenenge Birgit ae kaya parekan ngono. Parekan itu. Oh, parekan ceti itu. Ceti. Oh iya, emban-emban itu kan. Ayo, emban kok emban ora. Nggih, menika wonten pamundutan rengu tapi nanti bawonya nanti sinom grandel. Nggih, oke, nggih. Nggih. Saking sinten pamundute, Mbak? Rengu, Mbak. Menika saking Pak Mario Dibayat, Klaten. Wah, nggih. Siap, nggih. Monggo berarti Slendro Songo niki. Nggih. Iya, nggih. Nggih, niki cakepane rada melengse dikit nggak apa-apa. Pun, derek, penting Slendro Songo. Ayo, nggih. Pak Cahyo Langkang kondang. Amin, ya rabbal alamin. Agawe ketering ati. Wah, kapan tuweke ayo. Jane sapa sing tresno Lumayan jagat kureping langut ya mung kowe katresnanku wong ayu. jajale tak weani Isine piye wong ayu? apa ya tiba lasi Yen duwe pulsa ya tak balesi. nek iya aku guyu Wong guyu ki tandha lamun ta bungah rasamu. Sing elok ki siji. apa Apal ora maca lho. Ki ora bener-bener wong jatuh cinta ora mungkin lho kaya ngono. langsung cek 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 Ayo. senadyan to gadah garwa Ning bojone sabar manut tok Mbak Elisa. Ayo. waranggana ibu kesi apa kelak
kon aku dadi sing kedua. Wah, wis jan jangkrik. Eling kaji, ora kaji-kajian lek ngene iki. Kaji lho, kaji lho. Kaji butuh-butuh. Aku tak jawab. Apa? Yen tenanan kowe gelem tak sunat. Nadyan kok sunat, para popo engko dikocori dukul meneh. Ngapunten Bu, ngapunten nggih Bu. Menika namung permintaan mawon. Ora apa-apa diajeng. Lho, kuwi lho lembah mana sabar. Wes to Bu Kes iki demi kebahagiaan suami. Apa-apa ikhlas kok Cahayu? Oh iya. Pek-peken dhewe. Kono gek gendong-gendongan kono. Ketoke Biasanya malah bahaya kayak ngene iki biasanya bahaya. lho, bukese muni ikhlas karo guyang-guyu ning tak samangko kene. Lah sirahe kemendeng, Mbak. Ampun nggih, Kakanda Mbak Yuku. Ayo. Nggih. Niki namung istilahnya orang ngefan niku lho. Lho, ngene lho diajeng. Aku sampean eling ora aku dek komentar ning nggone story IG-mu. Lah nalika sampean liburan ning luar negeri ning ndi to kae ning Taiwan apa ning Bangkok? Korea, nggih. Ning Korea. Elisa kuwi tamasya ning Korea liburan terus tak komentari. Wah, diajeng adikku siji iki gur melencer dolan wae. Terus dia lek jawab piye? Piye? Di Elisa ning medsos yo komen ning ngene. Nggih, Kakanda, kula titip Kang Mas nggih teng griya. Kuwi tenan ta bukese? Loh, bukan iki nang IG-ne Elisa pas kabeh iso ndelok lho. Nggih, Mbak Yu. Kula titip Kakanda nggih ten griya, kula ngotek. Sik aku malih anu genten ana ndalang aku blek nguyuh aku. Wah, omongane marahi mengkirik. Tenan. Terus aku yo jawab, "Siap, Dinda." Oh iya, Aku kowe iki omong rena-rena ngene tenan, malah keblek nguyuh tenan ae. Nguyuh tak nggih nulis Elisa. Anu Pak, aku tak bertanya. Sakjane Mbak Elisa kan tadi kan bilang toh nek ngefan kalih jenengan. Terus Sing membuat Mbak Elisa ngefan sama Pak Yoyo itu apanya toh, Mbak? Jane ya wis biasa, ya wis berumur ngono lho maksudku ki. sik, aja muni berumur lan ngelokno aku tuwek to karomu. Lho maksudnya berumur 40 ngono lho, Oh Pak. iya. Cinta kuwi buta. Nah, Ya. buta iki cakil ki helm. Ayo, modiar kowe. Rengu ya Mbak Birgita ini. Ape. Ya Bir, tarik sih Bir, coba. Ayo. Saja ikatan rengo enten apa niku dene sampun
sana Awas. Hei. yang ngenteni ku membeli selagi tatine kaya sesuwe kekasan kontak Seger penak. Dalah ya wong loro ki ya pawakane apik kabeh Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ayo. Ya ngono kuwi entuk-entukane olahraga. Entuk-entukane le nge-gym bendina ngono kuwi. Mbok tulung lek nge-gym pakaianmu ngono kae mbok aja nggi story. Sapa Mbak Elisa iki lho. Gek nggih nomor WA sing khusus kae moko sing duwe lek aku to ayo. Lah Angger aku. gampang mawon tinggal disenyapkan itu panjenengan nggak bisa lihat storyku. Loh, aku pas mulai haji kae, Mbak. Lha ndelok, masyaallah astagfirullahaladzim, metu-metu kaya ngene. Akhirnya tak senyapkan tak kece ben ra iso ndelok story tak pateni ya wis ben ngono. Gitu. Lah let 3 dina tak uripne neh. Ayo. Ngene Pak, ora aku takon tenan, pakaiane apa kudu ngono kuwi to jane? Pribadi itu beda-beda Pak. Oh, Ya nek ning nggon pilates kan di sini cewek-cewek yang cantik-cantik gitu ya pakaiannya kayak gitu. Tegese lek wedok kabeh to? Iya. Loh, monggo ketika di situ monggo. Ning Iya. kenapa untuk story? Monggo sing nonton kan wong lanang akeh kuwi. Nggih story WA ki lho. Oh nggih panjenengan gini aja blokir aja nomorku yang itu. Wah, aku daripada blokir lebih baik semaput saja. Ya. Denok. Denok. Ya. Oke, siap. Aku apal aku ya. Tuh denok kandulane. Yo, diantarke oleh 2 sinden Madangkara dan 1 sinden khusus Ki Cahyo Kuntadi dalam lagunya Denok Oke Dados. Se apa? Endi? HP-ne loading. Ngopo? HP-ne loading. Anu mikir Nova mati to, Val? Oh, alah. Masa sik umur semono wis mati mikmu, Val? Aku semene sik jaya ayo. Ayo. Wis urung, sik iki tangane buyuten biasane kok. Wis aman? Oke. Oke, kita kirim buat mantan putri ya, Mbak Febrilia. Oke, nggih. Denok. Mbak Lia, nggih. Yes. Oke. Ji, ro, lu. Sengaja
terima kasih. Mbak Lisa, Mbak Dian Munasiroh karo Mbak Tri Hastuti. Wah iya. Engko nggen goro-goro dibacut neneh ya, Mak. Yen pengen ngerti duet mesra antara Bu Kesi karo Mbak Lisa engko goro-goro. Wah iya.